015 063 54948. Pada hari ini, Senin 18 Oktober 2021, akan melaksanakan uji kinerja praktik pembelajaran yang dimulai pada pukul 8 pagi di SMA Negeri 1 Jetis Bantul dengan mengambil materi Mardeni Tembang Asmorodono dengan nomor ujian 2021501717. Berikut bukti kartu daftar ujian. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kira-kira apa sih bakal dikenal kira-kira? Tembang Asmorodono. Tembang Asmorodono. Bener, tembang Asmorodono. Apa sih bakal dikenal? Kegiatannya? Nagasi tembung. Jadi monggo para siswa nagasi tembung ana ing sakjroning tembang Macapat Asmorodono. Lanjut, apa mana mau? Gancarake utawa nek bahasa Indonesia sebutannya memparafrase. Jadi sekolah wujud tembang jadi wujud terus. Mana ya? Kayak nanti sih bukan jadi bentuk perusahaan pembicaraan atau awal. Sing pungkasa. Boleh ini ulang. Nek wis diterusih diganjake, jadi wujud paragraf bisa ngerti oke ana ing dunia. Kegiatannya mangko
tasih prihatin. Nanging sedaya prihatin mau dilari amarga rekaman ing asmara. Tembang pojokan asmara yono duwe aturan guru gandel, pitung gondro, guru lagu, lan guru bilangan kayata ing gandel. Nah, kepiye cara nyusun piwulan itu kanthi gandharake tembang. Carane kaya mangkene. Nomor 1, ukara tembang kang kaya aturan bali swara budhari dadi ukara sing lumrah. Kayata anuman sampun diubah utawa diowahi dadi anuman sampun lumrah. Loro, tembung kali utawa Jawa kuno diowahi nganggo tembung kang lumrah. Kaya tembung kuno datan diganti dadi ora. Lalu, tembung garpa diudari dadi tembung kang lumrah. Kaya dene tembung Narendra saka tembung Narendra. Tegese wong. Sekawan, ngrasake ukara ben kepenak dirungokake, dirasakake kanthi nambahi utawa buang tembung. 5, kudu manut momentum parane padha ing ukara ganjaran. Yakekake padha-padha endi sing kudu padha koma, titik koma, titik loro uga. Yakekake padha pangkon pangko panutup. Yuk saiki padha dicoba. Piwulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asmara Ndana Gawaraga Slendra Patsama. Wekas nami anak putu aja lena aja katun lan aja duwe kareman marang pepaes dunya.
karo bondo dunia. Mimpi ulangan kan? Itu kenapa? Berarti nek laki-laki kapan iki berarti ya? Nek wong muling kan kemarin tuh berarti nek wis di Indonesia. Nah, itu kuwi. Kelebihan yang dia. Oh. Mulo, kuwi kabeh. Siang dulu, eling-eling. Yang dari kita bisa bisa. Ini apa? Tungkul boleh tungkul. Tapi pas podo kan kowe kabeh aja nganti kalimpe pas podo marang kenapa? Iya. Kenapa orang dilain di pembelian? Pengen panggilan toko. Saya ingat itu tahu. Ya, sampun. Monggo diaturke asine. Sampun kelompok seperti siji ya. Ya diwiwiti apa nggih? Monggo saiki yo. Karo diulangi asile. Saka kelompok sekian. Ya saiki saka kelompok siji. Sering manggih nemoni nantoko mati. Malih gancarane anak putuku gatekno piwolehku. Kowe kabeh aja nganti kalimpe waspada. Aja nganti nemen-nemen marang kesenengan urip ing donya. Awan wengi tansah elinga yen urip bakal nemoni mati. Yang buat dia eling-eling utawa eling-eling. Tegesipun tembung manggih ibu punika nemu utawa namoni. Tegesipun tembung hantoko ibu punika pati utawa ati. Owahan cakapan tembang Mojopad kaspun dadi gambukan ganjaran. Anak lan sadonganku gatekno piwelingku, aja nganti kurang weruka utawa ngati-ati. Aja mompet nindakake gawean nganti lali apa-apa utawa ngejarno sing liya. Yaiku karo kebering dunya utawa bondo dunya. Elinga piwelingku iki sak wektu yen wong urip esuk bakalan nemoni mati. Tuntutan piwulang utawa ajaran moral kang bisa ditulodo sak surasane tembang Mojopad kasebat. Kudu hati-hati aja nganti leno karo dunya. Nganti ninggalake kewajiban lan tugas wong urip, aja nganti karena karo bondo dunya mergo wong urip esuk bakalan nemoni. Gatekno welingku kanthi temenan anak lan bojoku. Menawa urip kuwi kudu waspada, aja nganti papaku ing punapa-punapa. Lan aja duwe kasenengan marang kaendahan dunya ing bentuk apa wae. Kita kudu tansah eling menawa wong urip bakal nemoni mati. Ajaran moral utawa piwulang kang bisa dipungut saking tembang Asmaradana yaitu setunggal boten angsal kepaku ing punapa-punapa lan nyupetke ingkang sanes. Kalih ampun dipun puntenakaken gadah kabenaran kalih barang dunya lebeting bentuk napa mawon. Nomor 3, emut menawi gesang ajeng manggihi pejah. Nggih. Yo. Ketun. Nggih, saka kelompok siji
bolak-balik. Nah, bolak-balik suara kuwi di Balik. jadi tembung sing lumrah loro. Sekian tembung Jawa kula digawe jadi tembung sing lumrah ya Jawa. Nah, ada biasa ya ana katanan. Boten. Kira-kira piwulan program best learning bisa ngatih anggomu pikir ora? Demikian uji kinerja praktik pembelajaran yang sudah saya lakukan di SMA Negeri 1 Jetis Bantul, Yogyakarta. Semoga dapat memberikan manfaat dan dijadikan sebagai bahan pertimbangan penilaian uji kinerja praktik pembelajaran PPG dalam jabatan Angkatan 3 tahun 2021. Sekian, wassalamualaikum.